Ceko. Yo. Sembarun. Sembarun. Wale-wale nopo angin gelombang sampur. Wonten ing meja kok setunggal ing meja ne Bapak Tuan Hajat demi menghormati tamu ini. Nggih. Sak sampune meja kok setunggal blender teng kene meja kok kalih. Meja kok kalih dipun pandhekani nggih. Bapakne Sirat, Bapak Jumali, Bapak Narmin, Bapak Supriyadi. Empat bersaudara wedal kula aturaken. Yo. Bapak Narmin monggo mriki. Nampi sampun sampur jai pangan. Monggo monggo jejogetan. Iki gendhe gendhe jai pangan. Jaga kecak ju titi-titi ae meneh ana maneh pulae bek katut duwe iku reget wong Barata Tanantara prapte sukune arga Ram tumingaling pakon asrine ong nendeng sing woh raja umjung swarane pradangga rusekan pindha jamo
Oh,